Desa golek pakai saji saka kuban Bapak Binsa, Bapak Binka Timnas ugi saking Bapak Muspika ugi Kapolsek Kecamatan Pakai Saji Bapak Bilih Kalondangan dan Lumeriko rawuh ngestreni nampai kadatus gantosipun perwargo golek karang duren ugi pemuda pemudi masyarakat Pakai Saji Beliau kalau dagang dulu beri gelar seni jaranan kuda lumping Anusrajaya
aku dening pepundin kawula bapa didik. Bila sabagen Armusuh Jaya Bati Anggetar setunggal pasugatan setunggal atraksi-atraksi spesial katur kunjuk dumateng warga gung golek pake saji sakukuban prawilo ingriki kawula hanamung muja sesati dumateng Gusti kang murbing tumati mugiya Armusuh Jaya Anggetar dalu menika tansah pinanggih rahayu wincir tinebena saking balak sekolah kaliso ing sambi kala Suradira Jayane kenaran lebur dening pangastuti. Suradira Jayane kenaran lebur dening pangastuti. Jaya, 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 jaya Wijaya ing Anusuh Jaya kang sang Kala. Oh,
Yeah.